sama gue. Enggak, lu itu lu, gue itu gue. Lah iya lu ki aku ngeket. Lu ki kowe no maksudnya. Lah iya aku lu. Lho piye to iki? Tenan to tik tik piye iki? Ngene lho. Gue ki bosone lu bosone sampean. Lah iya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene kowe gue. Jaremu lu. Main selama ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet ya. Aku gak suwi ya kayak aku. Gitu. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe lune kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lu. Angel kok diwarai. Enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Mampu. Mabuk gudalmu kita ayu tanganmu pusing iramu. Yo bleset tok kowe. Limputi cahya. Ayo dong. Cicik lho. Beh. Ora kowe cicik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cicik-cicik. Yo iki lagune campur. Nggih alat wi. Ya iki kan. Mau tahu saya. Jali. Lah kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu. Mas esa muda salam lambi. Lele bilang ini. Kayak cepet-cepet lambeku ndower ya. Ini suarane apik lho, Duk. Sugeng dalu, assalamualaikum Mas Gelidik. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Sedaya nampi berkah barokah Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ya ampun, mugi-mugi sawab saking Mekah Madinah panjenengan tansah lumeber dumateng sedaya warga masyarakat mbringin ngunut sedayanipun den. Amin ya rabbal alamin. Saya kula kalian Mas gandul sawab panjenengan muga-muga benjang saged ketularan minggah kaji tindak Madinah. Ya aja mung ndonga, aja mung nyuwun daftar bintang Sampun makan. Den, sampun. Reguler apa khusus? Reguler insyaallah tahun 2034. Bidal nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mawi Mas kula duka wong dhewe-dhewe urusane kok. Loh, wong dagel bareng nyambut gawe bareng mbok daftar kaji nggih bareng. Mboten saged kula napa-napa ra iso dhewe dadi siji Mas. Kula dhewe-dhewe. Sebabnya napa? Sebabnya kula kali niki nyambut gawe profesionalnya nek hubungan kehidupan keseharian itu sendiri-sendiri. Sik yen jenengan iki lah adike ta pernah. Nggih. Sampeyan bae wis daftar insyaallah 2034. Bidal. Nggih. Kudune kakange luwih dhisik. Sampun. Pun daftar nggih? Sampun Mas. Alhamdulillah. Daftar apa Mas? Daftar haji. Alhamdulillah. Insyaallah jadwal kula 2057 Mas. Loh. Kok suwi men to Mas? Ayo ndang dicepetke. Nek perlu reguler jonku Lah ya reguler. menengke to Mas. Saged mangke ditukar. Nah, Ngoten ditukar ngono. Lagi khusus sing plus ngoten niku. Ya, Kira 7 tahun pun budal. Nggih Mas, insyaallah niku pun alhamdulillah niki pun nyelengi. Amin amin amin. Iki alhamdulillah pun oleh 1.500.000. Alhamdulillah. 1.500.000. Yes. Aku lah ya suwi banget to kuwi. Mbok yo dicontoh apa wae niat lan kajate, kuwi niat saka kolbiahe ngono lho. Ya wis. Dadi apa wae kuwi ndelok ridho lan hidayahe.
Nggih. Iki ora ngerti kok bengi niki lak syukuran to, Mas. Alhamdulillah. Dalu menika aku gumun kok. Pripun? Kula niku ting Tulungagung ini menjadi rekor muri saya nyambut gawe Mas Cahyo. Amin. Kok saged Biasane niku lak bersih desa, mantenan, Nggih, sunatan. lagi sunatan, Nah. dalangin biasanya Mas Eko, Nggih, nggih. Pak Winto, Nggih. Masud Gondrong. Betul. Ini suatu Kebanggaan. momentum yang luar biasa. Saged nimbali Mas Cahyo kun tadi, nimbali kula kalih kritik lan Sik wonten tambahi. Niken Salindri. Ana Yukesi. Ono Yukesi mung dalam rangka meresmikan jual beli ayam potong Aninda Blorer menika mudah-mudahan Aninda Blorer Contongmu jombok terus ki. Contongmu ki iso bablas kok. sing kanggo kersa iki kae lho kono kuwi lho. duduk kuwi ta? Loh. Itu lormu kuwi lho. Oh gitu. Kuwi. Wong kowe iki mam ning kono kok iso dadak ora ngerti. Lah ki madhep rono ya, tak kira syukurane jual beli ayam potong nek. Lah iki lho, mula duwe mripati kanggo panyawang sing apik Iki, gitu. Pak. Nyawang sing kanthi permati. Nika Pak sapa ya? Pak Yudi. Loh, kok Pak Yudi sapa? Pak sapa? Pak Andre yo Pak Yudi. Komplite Pak Andri Yudianto. Nah, Pak Andre Yudianto menika alhamdulillah beliaunya menika sampun sukses gelar ringgit ing dalu menika dalam rangka nggih menika bangun nikah, Mas. Alhamdulillah. Ora gemen-gemen beliaunya itu profesinya jual beli mobil bekas. Lah kuwi kudu di Ini alhamdulillah pun kula tiru Mas Ayo. nang ngono. Saya juga di rumah tuh juga jual beli mobil, Mas. Oh, Cocok duwe sampingan kejaba. Jih. Apik kuwi Jadi Mas, sampean. saya tuh juga jual beli mobil, tadi jual mobil, beli beras. Ini yang selalu saya tanamkan. Jual mobil, beli beras iki jenenge adol-adol. Ora usaha, kuwi jane maju. Bukannya rada apa-apa. Begini iki lah acarane tasakuran. Tasakuran, Pak. Bangun Lho, nikah. Bangun nikah. Muga-muga tembunge tasakuran insyaallah tetep disekseni untuk ridho hidayah saka Gusti Pangeran. Insyaallah rezekine sak paran-paran tetep nyambung seduluran. Muga-muga yen bangun nikahan iso ketemu kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Sik ora lali mujudke pahargyan gelar wayangan, gelar gamelan, sik nimbali dagelan. Engko yen mulih terus bayaran. Perkara bayaran pikir karise. Sementing an. Ngono lho. Sementing an. Dadi kula lak nderek Nggih, Pak. temen, Mas. Nggih. Loh, Seneng. jajali Pak Andre kaya ngoten niku biayane grapyake kaya ngoten. Ndi wonge? Di. Kok ngono? Ayo kudu tanggung jawab lho, wis dilunasi ket pengenane lho. Pak Andre niku biayane grapyak semanak, Mas. Bener. Blobo. Sosialnya luar biasa. Lah ya pertanyaannya piyayine sing endi? Wonge sik repot wirawiri. Lah, alah. Rai gundul. Tamune akeh ra mok, Mas. Roh ora? Lah, piyayine repot. Roh ora? Mboten. Pak Andri roh ora? Mboten. Ning mburi. Lah yo ngono lho. ngono, sing arep nudoi. Suwanten lho. Pancenipun nek kula mboten ngertos biasanipun Mas kula ingkang ngertos. kuwi luwih Dadi nek cermati ning lho. ngarep Nah. ora ngerti kudune ning Iya, Neng mburi aja cemongol-congol ngono. Weh, aku ora ngerti kok, Mas. Lho, ora roh kok ning ngarep kowe. Lho. Lah kudune. Mburi. Oh, Dik lah, yo mburi ngono. dik, ora ngerti Iya, iya, neng iya. mburi, ndak Kok njrimpoti. aja njrimpeti nek ra roh ya pancen kudu ngerti. Sik, Mas. Lah sampean kok mubeng ning mburiku ya. Aku yo ora ngerti ya. Halah. Padha ae dadak mbleset kowe. Sing baku Iya, Pak. saged dipun tulat dipun contoh, Nggih. jangan melihat Pak Yudi sakniki. Betul. Nek kados pundi berpuluh-puluh tahun anggenipun berjuang wonten ing Malaysia, dodolan tahu, dodolan tempe, Pak Andri. akhire iso sukses, nggih syukuran nyenengke piyai kata. Pak Andri mbiyen teng Malaysia menika ya dodol tempe, dodol tahu, Nah. karo ngopeni upin-ipin menika. Waduh. Kowe tak tunjuk. Wong nyambut gawe kok omongane ting clemot ki lho. Ah, iya, Loh, toh. Paling tidak ki Pak Pak Andri ora sombong ya ora pamer saiki mergo wis sugih. Leres. Ning ora rumangsa sugih, ning eling nalika mbiyen prosese iso sugih. Ora rumangsa duwe, ning eling karo wong sing ora Ora duwe. duwe. Ora rumangsa kondang mergo piyayine mbiyen ya eling-eling. Sebelum dikenal, beliaunya juga berangkat dari bawah. Dari nol. Nggih, Mas. Ki lho. Dadi Pak Andre ki perlu dicontoh. Kaya sampean ki dalam membina rumah tangga dididik, diarahkan, bojomu dilungguhke. Apa bojoku lempoh kowe tak linggone. Wah, bojoku iso linggo dhewe tak linggone gendeng jan iki. Ngene lho maksude, sampeyan iki lak Lah bojoku iso linggo dhewe lho Pak Cahyo.
Kok tak linggone apa pasang bojoku stroke ya kamu? Kayak Mas Andre, Bapak Andre sama Ibu, kebahagiaan selalu dibagi dengan keluarga besar. Loro. Bojomu ki nek perlu ditokke, tur diseneng-seneng. Lu pasang bojoku iki marmut piye kok ditokne. Yo kan bendina metu dhewe kok dadak. Ngene lho Mas, tegese iki jenengan lak dadi kepala rumah tangga. Itu. Dia Iya, Pak. kagungan garwa. Iya. Ora iso apa-apa, ora iso mendidik putra tanpa ada seorang istri. Betul. Mula bojo wadon sing apik kudu sampeyan hormati ngono. Loh, menurut sammu gendera piye dihormati ya? Bojo dihormati kok gendera. Maksudnya Pak Andre selalu memuliakan istrinya, Lah alah. selalu membahagiakan Loh, alah. istrinya. Lek perkara mulyakne perkara membahagiakan ngono lho, Pak. Terus Bojone Pak Andre karo bojoku pedhot, Mas. Lho. Aku lek mulyakne bojoku ora luweh-luweh lho, Bos. Masya Allah. Nyambut gawe kula imben bengi, yo mek tanggo mulyane bojoku. Karena saya mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Waduh. Bahagiakan istrimu, keluargamu akan hidupmu akan bahagia. Nah, Lho kene mboten, Bos? leres. Dadi kula niku lek membahagiakan bojoku, los. Wah, iya. Loh, bojomu lho. Saestu lho, Pak. Tenan no. Pak Eko, anu Pak Sayo. Eko kun tadi. Ayo. Pak Sayo. Weh, Aku yang arek itu Saiki nek nyambut gawe kok aja dadi tunggu brok no nyambut to. Ngeten lho Pak Sayo. Nah, Ayo. iki nek asli kowe iki lambe iki nek sadurunge ngomong. Setawi marai Kowe kulit. pikirane ditata sik. Kowe kenyeh nyambut jenenge iki. Nutur ya aku. Lho ora kok nuturi. Mas Sayo, Apa? bojo niku selalu saya bahagiakan. Nun sewu, lek trimo kelasé Pak Andri lho. Nggih. Tak delok mau garwane ya. Nggih. Mas-masan paling mek sing digawe mek 4 3. Leres. Bojo kula niku saya bahagiakan kula tukone Mas. Niki konggone ngriki sampai bek kok lengan, Pak. Sangka tresnamu ning bojo. Kiwa tengen bek, Pak. Ya bek wong tangane bojone iki lek endek ngene to. Rumah kamu mentok kowe. Cangkemmu. Apa nek bojoku tangan ndek ngene rumah kamu bebek itu. Oh no. Sumpeng niku entek bek kuping niku entek bolongane, Pak. Masyaallah. Masa. Loh, saestu, Mas. Loh, karena saya punya moto bahwasanya saya bahagiakan istri saya. Iya. Kalung. Loh, kalung niku kula niku lho. Bojo kula kalung niku kula tukokne sing 3 kilo, Pak. Ku yo Mas kuwi. Loh, Mas no, Pak. Masyaallah. Lho nyambut gawe kula nggo bojo kula lho, Pak Cahyo. Binggel. Binggel ngetek bek ngetek kolakang, Pak. Melaku sampai ngeten bojo kula niku. Saking beke Mas niku. Piye? Loh, kok piye napa to? Yo bek ngetek kok iki. Kuwi ora umum kaya ngono kuwi. Loh, saking tresno kula, ali-ali ngantek kentekan driji, Pak. Sikil niku 10 ya bek, tangan 10 ya bek. Ali-ali tok. Ali-ali tok. Kowe ora ngerti to? Napa? Nun sewu. Sing jenenge tresnane bojo wedok ki oleh. Kuwi apik. Lho, lah, nggih. Kuwi mulia. Mulia, Pak. Ning carane sampeyan kleru. Lah napa kok kleru? Nun sewu jamane saiki wis beda. Pripun? Zaman saiki iki akeh kejahatan. Sampeyan mameri wujude gelang ali-ali gondel kalung Nggih. nganti 3 kilo. Monggo bojo sampeyan tinggal tanggapan rene. Lek ngomah engko nganti kebobol maling, rampok, jambret, njur piye lelakone bojo? Akhire kula dol kabeh niku. Akhire niku gelang kula dol, binggel kula dol, suweng kula dol Pak Lah, Cahyo. terus nek pengen Mergo kula eling dawuh jenengan, kejahatan itu terjadi bukan karena niatnya, tapi karena penyebabnya. Dan kesempatannya. Kesempatannya. Akhire gelang kula cepot kula dol, suweng kula dol, ben ora dijambret. Akhire kula tukokne mas-masan, mboten dekek kula kuping kalung utawa teng gelang teng sikil, Pak. Antam. Mboten. Lah apa? Kula tukokne untu Mas. Ya ora Loh, lumrah. lumrah no. Mergo kejahatan itu terjadi. Jenengan tahu tuman teng berita kriminal enten rampok ngowok-ngowok cangkem kan aman ra? Ora enek. Ora enek, Pak. Aman. Dadi Lho bojomu berarti ya sumeh no. Tuh sumeh no Mas Cahyo. Sik to. Nek ning tangan gelang pamer pena, kalung klambenan dasaran ketok, suweng mloho. Lah nek untu terus mbok citak dadi emas ki piye? Pamer yo. Nggih. Dadi anggere tanggo kula liwat ngono tekok mesti. Arep neng diyu ngene. Meringis terus bojoku. Pamer nek untune Mas ngantek untune sing ngriki kula kan nyepot kon kula perotol kabeh tak ganti Mas, Pak. Nganti kaya ngono kuwi. Saestu. Tresno kula kalih bojo kula, Pak. Tresnomu berlebihan. Loh. Tresno ki kaya Mas Cahyo Alah. karo garwane Mbak Kesi. Alah. Seia sekata senasib serumpun sepenanggungan. Dalang kondang laris ngantek bojone ra gawe kalung lak ngisi-ngisine iki. Iki berarti kurang cinta jenengan, Pak. Karena ki cara dadi bojoku ya, Mas. Karena prinsipnya ki sak madya. Alah, iki ora sak madya, mergo sentek dienggo munggah haji dek iki. Lah wong ki duwe turah kok. Alah,
turah lah budale, tapi lah sangune lah ya ora enek. Ya ora? ra. Lho iki terus lho. Delokan lho. Kalung kabeh lho. Apa tatu mon? Bojone dalang ora gawe kalung lho. Iki disoting. Seto, sampean ora ngerti. Lho iki Sing lho, Sil. jenenge wong wadon keindahannya bukan terletak karena pada mas- busana, pada mas-masan, Nah. namun di dalam hati yang mulia. Kuwi omongane wong lanang. Ning keindahane wong wedok lek jarene wong wedok ki mas-masan Mas Cahyo. Lho. Ayo. Lah gini kowe dijaluki Mas kok meneng ae. Lho ya menang loh, karena ada pepatah diam adalah emas. Loh. Bojoku yang ngerjain aku, Mas tukokno Mas. Aku mesti Oh, dia adalah diam adalah emas. Eh. Lho ki non sewu lho. Iki cara mbiyen dadi bojoku, tak tukokne mas-masan, Mas. Loh, kok sik to? Bu Kesi nadyan orang ngagem mas-masan, ning rasane ikhlas lahir batin kebak rasa syukur. Ya ngono to Bu Kesi? Cocok. Matur. Jajal. Nyinggi Nah. seksi. Loh. Sampeyan lek ora gelo to ora nganggo mas-masan ra tak paringi wujude sandangan. Jajal sampean jawab, jujur. Ngantek ra jujur, Ikhlas, tenol. Pak. Jujur, nggih ikhlas kula. Kalah kepepet. Rungokno kupingmu. Kepepet. Kok kepepet piye to? Lah kok pentel iki yo. Kowe ora ngerti tujuane sik rungokke dhisik. Wis to. Kudu enek mas-masan. Pripun Mas? Wong wedok ki saiki mas-masan, skincare ki penting Mas Cahyo. Lho Iya, iya lho. paling tidak pangapunten Mas. Pripun? Kaya dalu niki Pak Andri sama garwanya. Nggih. Ini membangun sebuah pernikahan itu apa? Mengingat bahwa jejak rekosane rumiyin. Nggih. Mula wong ki nek timba mulya ya kudu eling rekosane. Mula Mbak Kesi sama Mas Cahyo itu karena dulu soro bareng, urip bareng, penak ya bareng. Justru mbiyen soro saiki penak kudu dipenakne, Mas. Loh, Rumah tangga yang tentrem, kuwi bukan karena rumah tangga yang tidak ada masalah. terus Tapi rumah tangga sing tentrem itu rumah tangga sing dua-duanya selalu ada masalah, selalu mempertimbangkan musyawarah untuk menyelesaikan masalah. loh. Lah kene bojomu bendina Loh. nuntut kowe terus. Bojoku selalu tak beri surprise. Loh. Kejutan, Pak. Loh, Pamane piye? ndek iki tak wae kejutan malah mlebu rumah sakit. Lah masalahe apa? Pas turu to, roke tak leboni mercon kaget, lah kok mlebu rumah sakit iki. Wah ya ngapur ya kebledosan nak kemritik to kuwi. Gundulmu ya. Mangsane iki lho. Dadi tembunge syukur, Mas. Nggih, leres. Ngerti syukur mboten sampean? Syukur ki barbershop. Lho. Kok barbershop pripun to? Syukur. Kayak cukur. Wah. Kupenge amandel kok bocah iki. Syukur lek gatel kae lho. Ukur. Ukur. Bar munggah haji malah kopol nek susu iki. Kowe ra sembrono lho. Iki arep kepiye-kepiye saiki titelnya wis beda lho. Apa? Haji Ki Cahyo Kuntadi, Bu Hajah Sukesi. Apa lek haji ki wis bangga kowe. Loh. Lah tapi kan karo mayape. Ki ngomong lho, urung mesti lek haji ki bangga aja mesti. Lah kepiye kuwi? Pero pati ra. Nyapa? Haji ke Hmm. nyatane yo entek piro santrine. Ora kuwi Terus paling ora ya ada kebanggaan, ada Nah. rasa syukur, jangkepi rukun Islam kabeh wis ditindakake bar iki kali golek sangu. Lah, Nah, kuwi lho. ngono kuwi. Lah. Oh, berarti kan Berarti bengi iki golek sangu sampean. Loh, sangu tegese selamat donya nganti akhir ngono lho. Berarti kan golek sangu berarti bengi niki tanggapan golek sangu. Loh, awake dhewe aja munafik. Nganti aku nuwun sewu sawengi lungguh neng kene iki lak ya nyandi parane golek sangu nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Lah kuwi lho. Jenengan dhewe iki munggah haji. Haji, Pun tutuk, tutuk, pun nemu katentreman, sampun. nyedekne marang Gusti Allah. Heeh. Saniki kula teko. Pripun? Gusti Allah niku manggone teng pundi? Kowe kok ententane njur mojoke rono to, Mas? Ora Aku ora. urung tau ngaji bab kuwi aku. Nah. Saniki kula teko. Jenengan tresno karo Mbak Kesi mergo napa? Napa? Ya, ayu rupane ayu. Tresno omah mergo napa? Mergo endah, gedhong magrong-magrong. Tresno mobil mergo napa? Mewah, penak ditumpaki. Berarti menggarisbawahi bojo mergo ayu, omah mergo megah, mobil mergo apik. Saya bisa menggarisbawahi kabeh iki mergo wujud. Yen sampean ning donya tresno mergo wujud, piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud sampean? Piye dik ngono lek mun Ora tresnani Gusti Allah piye? Piye sampe teko aku? Ah, Tidak ada bantuan. rapi. Golek slamet dhewe-dhewe ya, Mas. Awake dhewe kompak wong loro ki dijiro. Ora, aku sing diutang iki kok jiro piye. Aku sing diutang kok, Mas.
Ora wani tak aku jiro. Wong dek ngibaran minta sik tak gawa. Bangsa. Lah gitu. Bener Loh, sampean. nggih Mas. Sing bener tresno Sik ki. tegasno sik iki. Bahasamu tegasno. Lho iya. Iya. Ning donya ki aja tresno mergo wujud. Bener. Yen kowe kabeh nresnani ning donya ki mergo wujud, Iya, iya. piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud yen kowe nresnani samubarang ki mergo wujud? Sik saiki genti kowe tak takoki. Pripun? Kowe tegese lak Lek tekok sing angel pisan, iman-iman utek kulek mikir, Mas. Oke, iya siap. Gur adu kecerdasan Oke. aku wani. Sampean lak tetep bektiin marang Gusti Allah. Lho, nggih, no. Ha. Sampean karo bojo tresno, Mbok? Tresno. Lek diceluk bojomu moro. Budal, moro. Budal. Karo anakmu tresno apa? Tresno, Mas. Yen diceluk Budal moro. karo wong tuamu tresno? Tresno banget. Yen diceluk Budal moro. karo Gusti Allah tresno? Tresno, Mas. Yen diceluk Asuse to, Mas. Kok kene ya ya Mas saya Iki lho aku seneng. Aku nek wis kegawa kene enteng. Ya ampun. awal Mas ayo aja ngisik lho. Loh, itu bahasa. Lah lo gundulmu kuwi. Sampean wae tanglet mriki to. Lah iya. Lah kan wis dijawab secara otentik. Lah iya wis bener. Lah saiki ditakoni Mas Cahyo kok bingung. Anu engko lek aku budal sik kowe karo sapa? Wis ya kowe. Sik tak logika aja ngalih. Kluthuk aja ngalih rene sik. Mau jare ngejak debat. Nyawut to Mas ayo nyawut. Aku wis kalah. Las botos dasmu lho malah. Aku wis kalah sak set ta mau. Lagi. Mergo aku ora ngerti dununge pengiran. Sak set gitu jane iki dalam badminton sama iki. Paribasane ngono. Iki. Aku kalah siji. Siji. Aku ganti takon. Nggih, Mas, nggih, Mas. Jenengan bekti kali Gusti Allah. Bekti Mas. Heeh. Nggih. Karo bojo tresno. Tresno Mas. Lek diceluk bojo. Moro Mas budal. Nah, karo mara tuwa Tresno Mas. yen diceluk Ora budal moro aku mati kabeh sana Mas. kepruk karo wong tuamu. Lah lek wong tahu Sik urip to? Urip. Lek diceluk Moro. mara karo anakmu tresno. Tresno. Nah, lek diceluk Moro Mas. Budal. para tuwa, wong tuwa, anak, bojo kuwi kok tresnane. Tresnane. Kira-kira luwih tresno ning keluarga apa ning pangeran? Pangeran Mas Gusti Allah. Yen kowe diceluk karo keluarga wae mara, yen diceluk pangeran kira-kira piye? Sik Mas Asusik to Mas Mano. Aku juli sik akeh Mas akeh. Sisa akeh. Utangku beri sik akeh iki. Aku. Lho tegese kowe ora tresno karo pangeran. Mas ayo Tresno. Ora bekti karo Tresno. Malah ngedel gitu nih. Aku dulu kan dadi tanggane adikmu Mas Sumpah Masmu dadi Kowe iki mulut to. Wong kuwi mulutmu harimaumu. iya kenyek-kenyek. Jangan sampai kamu berbahasa dengan bicara yang gak jelas. Aku tiba pinter tenan nek mulai saka. Lah kene kudune ngono kuwi didelok piye to intisari dengan bahasa itu. Iya. Nek kowe wis diceluk karo sing gawe urip bener ngendikane Mas Cahyo. Emang kita ya- Siapno nggon pikiranmu, siapno nggon atimu, Iya. siapno nggon ragamu. Kita sing siap pun niki Mas, sing siap niki kita. Nun sewu, aku ora mbelani klitik ya ora. Duk, kluduk. Ora kok mbelani adikmu ora. Aku nek nyapa? Nadyan kaya ngopo lan kepiye awake dhewe lak mati Iya, kapan iya. ora ngerti. Iya, Ning iya, Mas. paling ora mempersiapkan Iya, yen wis, dipiji sewanci-wanci Iya, iya. awake dhewe wis siaga lahir batine. Rapot. Kuwi rahasia ilahi. Nggih, Mbok sing mangkat sampean dhisik apa aku sing keri apa aku keri sampean sing dhisik aku ya ora ngerti. Anu sik to, ket aku dhisik to Mas ayo. Saman karo aku ki nang ketoke dhisik iki. Oh, mergo abot pikirane iki. Ora, Pak. Nun pangapunten. Piye? Nek ngomongke bab-bakan nafas, niku teng kene dalil lak wonten. Wah iki. Kulo nafsi dail qatul maut, sing kedunungan napas kuwi bakale kajemput maut. Leres. Arep awake dhewe maju ngarep, mundur mburi, noleo ngiwa, ngoleo nengen. Nek wis kuwi ginaris, wong ora ngerti, Mas. Mula apike menungso kuwi wajibe mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nah. Wong kuwi aja rumangsa bener yen duwe salah. Ning kowe rumangsa bener yen kowe ora salah. Dadi wong kudu duwe tatanan ngono kuwi. Mula kowe diwenehi mripat ora kok putih tok, ana irenge. Iki karena kelebihane sing gawe urip. Nggih. Jajal nek matamu putih kabeh. Poso nyawang. Wis nyawa nggih mboten? Nggih. Anugerah. Nggo contoh mbok matamu dhewe. Kok mataku nyapa, mataku ora melu-melu lho. Ini adalah anugerah. Yo tapi kata-kata matamu yo. Liane mata. Kuping umpamane. Umpama kowe iki bersyukur kuping ya diwenehi kiwa tengen. Jajal nek mlumpuk ning dhuwur ndas. Lha kok jeger pitik. Nah iya, irung ya apik bangir. Bolongane madhep ngisor, jajal nek ning dhuwur. Jajali. Ya. Lambe ya apik, miringe iso lurus. Jajal nek ngadeg ngene. Kowe ya bersyukur. Apa? Iki dekek ning isor. Jajal iki dekek ning Bandung. Wah lucu kowe. Elek ta iki.
ya sing mbok kakok indasmu. Mula yen babakan syukur kuwi nyuntuh karo Pak Yudi Nah, kuwi. niki Entuk nikmat saka pengiran, anugerah saka Gusti, ora dinikmati secara pribadi ning dilembarke marang warga masyarakat Nggih, nggih. disenengake kamisrana ya kuwi dana rasa panglipur budaya kang indah. Mulane asmane Pak Andri bengi iki iso diarani syukuran entuk rejeki. Mula didongake kabeh slamet adoh bilahi. Amin. Insyaallah Gusti tansah maringi rejeki barokah. Insyaallah turah iso munggah kaji. Amin. Nimbali Mas Cahya Kuntadi Kuntadi. sing lagi wae kundur saka tanah suci saiki titele Bapak Haji. Lho, garwane Bu Hajah Sukesi. Yo iki Mantune Mbah Wagimi. Ayo. Bapak Giman. Wah, kok wagimi kuwi. Sampeyan salahne lho, Mas. Isih dijangkepi Niken Salindri. Bocahe ya saiki wis saya gedhi, saya cantik sekali. Kene sing pojok kok ora mbok singgol kok lak lara ati. Mergo iki mbiyen tau tak pacari. Bocah kok kendel. Kula ben jangkep, Gus. Nggih. Ben jangkep. Lah kangge ngurmati Nggih. gandeng menika sowan wonten Tulungagung. Wonten karya besar saking swargi Mbah Bagio. Loh. Nggih. Mbah, Coba kaya apa nyuwun karo Mbak Uun Febriandari sing Loh. saka Madiun. Loh. Nah, nggih. Baun tuh mboten iki. ini lho. Monggo jumeneng Mbak Uun Febriandari. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sranggale Surabaya ngungsi nang Madiun Jakarta. Niki satu kebanggaan. Kok saged. Arep diomongke prihatin ya prihatin, diomongke kudu semangat ya semangat. Dengan infrastruktur pembangunan Napa? infrastruktur. Infrastruktur. Nah, pembangunan Tulungagung sudah mulai ada pembenahan. Melorawe Bapak Bupati, Bapak BLT, Bapak Haji Ahmad Barudin, insya Allah bisa meneruskan tongkat estafet dalam pembangunan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Ya Halo, ini Pak. lho. Pak Barudin, saya Bapak selalu Pak. Yoga. Ya. Dan saya terima kasih Pak Barudin. Setelah Bapak Barudin itu menjadi PLT, saya memohon kepada beliaunya, istri saya minta pekerjaan dan alhamdulillah sudah diberi pekerjaan oleh Pak Barudin. Masya Allah. Terima kasih, Di Pak. ACC Mas. Di ACC langsung. Jadi Nekone pegawai pemerintah Pak. menjadi Wakatibda, Pak. Terima kasih, Pak. Wah, wakil kepala kuwi. Wakil Kepala Penitipan Sepeda tenggene kata Pak menika. Mbok ngomong tukang parkir ngono ngapa to? Gridnya itu biar Gridnya beda paling ora gajine lah ya dhewe-dhewe kok iso. bayarane bojoku sak ulan nyambut kendhengi 75 juta. Wah. Lah wong kowe ndagel sewengi paling ya kurang lho kok dadak. Lho bojoku karo nyolong helm. Dadi Ngawur wae. Mbak Uun iki. Telepon, Mas. Keuangan kan jenengan kula. Dah. Masa ta? Saestu keuangan. Aku ki ya ora lho. Oh, alah, engko tak cipok mborok engko. Bosok ora. Ana sing cemburu engko sampean nek Gak, aku. gak. Tenan. Makane Mbak Uni iki kan. Jangan iki ora saya tua ning saya nom ngene Mbak Uni. Kan. kuwi karena saiki kemajuan teknologi, bojomu ki nek wis tuwek, kae nggon kulite ke nek kowe duwe dhuwit mbok dioprasekke tarik. Wis, tarik benang wis. Nah, Bojoku ndek iki tarik benang iki nun sewu. Secara umur itu kan nun sewu Pak Cahyo. Nggih. Begitu 5 tahun kan kulit keriput toh. Bojo kula gondeng Karangmenjangan teng Surabaya niku tarik benang, Pak. Dadi kulite niku keriput, niki dibeset, niki ditarik, Pak. Seret gitu toh. oh dadi kulit wajah ditarik ke belakang. Tarik. Dadi kenceng Kenceng meleh. Nggih. 5 tahun kisut neh kula gondeng Surabaya neh, niki dibeset neh, tarik Tarik. meleh, siset meleh. 5 tahun kendor meneh. Tarik meleh. 5 tahun Alhamdulillah kendor meneh. tarik meleh niku gelem dek wingi pun ping 7, Pak. Heeh. Kula tarik ngeten lha kok sakniki udele pindah teng mriki to. Wilane kok ora. Sing penting nggonmu aja mbok tarik. Bahaya. Ngene malah kaya pikolo. Ya Un ngaturake lagu rengu. Ayo. Ngaten. Ini Mbak Uni. Karyane Pak Balik kula. Wongso Subagio, Eh, mugi swarga langgeng. Kalih glak-glak Pak niku jan. Nyang ndi to aku kon maju jlungup iki. Kene. Sindene saiki milenial kok, Mas. Piye? HP ra telat kok.
Sinden ki arepe nyinden HP, arep dandan HP, Iya. budal mlebu bis HP, Bener. mudhun kok bis HP, Lah iya. turu HP, arisan HP, ning pasar HP, ning jeding HP. Heeh. Gumunku mek siji lho. Apa? Angger nyinden live TikTok, live YouTube. Ngono ki nek adus mbok sekali-sekali live streaming ngono. Loh, bojoku wis kok. TikTok ah, lagi mandi guys. Lah kok sing delok mek Mbah Wondo tok. Lah iya. Cari-cari lho. Ya malah kena malah kena hukuman ning Nggih. TikTok. Mbak Un. Ya Mbak Un diaturake lajeng ya, Mbak. Lajeng Nggih, nggih. Bawa napa langsung? Langgam rengu. Langsung Oke, oke. kemawon. Mbah dan Mbak Un itu. Mangga. Sejak iketon rangu wonten apa niku dene sampun dangu dikokok ngoten sakniki njur benten napa pancen sampun bosen
Matur sembah nuwun Mbak Uun. Ugi anu Mas, kula ngaturake panuwun dumateng juru ladi. Nggih. Nuwun sewu menika ibu ingkang paring wujudipun unjukan. Keluarga besar Mboten saking sembarangan lho niku. Tegese piyai sing ngerti kali filsafat hidup. Sebabe napa kok kula diparingi toya? Mergo filsafate wong urip niku ngibarate mung mampir ngombe. Lah ngono kuwi. Donya iki bukan tempat tinggal namun tempat yang akan ditinggalkan. Rene tak dudai rene. Rene. Kudu dieling-eling. Pinterman sama. Dadi kabeh kuwi ya, karek lumakune menungso dhewe-dhewe. Kowe arep kepengin penak uripmu, ayem uripmu, kowe kudu ngerti apa sing dadi niat lan karepmu. Nek kowe ora pengin dijiwit aja sok liyane. Kuwi nek kowe ora kepengin dilarani. Aja nglarani liyane. Lah mergo wong urip kuwi lak mung paribasan mampir ngombe. Nah, ngono. Nah, lho nggih ta Mas. Nggih leres. Dijumbuhke. Leres nggih. Wong kuwi kudu eling dene eling. Eling. Nek dijiwit krasa lara. Aja liyane. Mergo awake dhewe kuwi tumumpang ana ing Ibu Pertiwi kudu ngati-ngati. Ya nggih. Sing diarani menungso. Menus akeh dosa. Mergo wong urip mung mampir ngombe. Ngono dadi dieling-eling itu Mas. Dadi karo ndagel ya enek filsafat. Betul Mas saya betul. Wong kuwi tutwuri. Handayani. Jerbasuki. Mau biya. Cek ketitik Allah ketara. Mergo wong urip mung mampir Ngombe. Nah. Lak penak to Mas ngeten Leres iki ngoten lho. niku. Dadi kowe karo aku aja jotos jinotos. Aja jejeg-jejegan. Nek iso kuwi awake dhewe kudu saling melengkapi. Mergo nek kowe lara, aku lara. Mergo awake dhewe paribasan mung mampir Lempokan. iki lho sik akeh iki lho iki diparingi iki lho. Cabat. Nah, sehat lho wi. Nggih, larutan menyegar cap bajul menika. Badak iki lho. Badak iki lek kowe kan kaya bajul kowe. Kok mesti nyalahke kancane. Ngono iki lho. Nggih, men saya genep, saya jangkep. Nah, jenengan tak setelke karo Niken Salim. Lho, nek kula ki manut pimpinan to. Nah, nggih, ngoten nggih. Sing diantu-antu, sing dianti-anti karo piyai semene mbane. Lah, bocah niki diaturi, niki jan longgor to, Mas. Longgor pripun? Niki gedhe rung wayahe. Ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin niku lak non sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget, Mas. Sakniki karena konsumsi makanan niku rena-rena. Dadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet. Nggih, Lha jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo, wah, bahaya, Mas. Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris kondang? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi ngono lho. Kudune susu itu menunjang. Mata tukang sapi dhewe bojoku. Loh, anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukang sapi. Loh, jadi begitu ngelakno langsung ngencot. Mbok kon cedhot dhewe. Kon cedhot dhewe. Lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh, ya pas entek. Tukang sapi lanang kok, Pak. Malah disulentak lek kuwi. Mungkin itu. Sing gak piye malah. Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Nene.
nyambut gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mula jogete piye nduk mau nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Pak. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke Ke kanan. tangan ke kiri. Mata Ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki ken sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Singguri. Cara Bali mau. Nyapa to kok. Liatin aku. Ya tak delok gedhi sakmu tak delok. Oh iya, coba. Ya kan? Kali kan? Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah. Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk Dudono. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Ayan. Doyan. Ayo, lagi. Aduh, Bali. Ayo Mas, yo. Ya. Lah iki kaya pitik ayanen lha iki. Yan, Diluk ya, Pak. piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian Kudu dari iki. Bali. Piraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi, yo. Dede, tak yo. Aku kok sampean. Oh, Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. ayo kene beli, ayo beli. Belimu kuwi. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik, Nah, nyoman sniken, niken. i gede manuke. Kira-kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluthuk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh, sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa gua? Diguak lho, ngono lho. Seret. Nah. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, Wirasa, Wirama. Ya, dadah. Sik. Kene kira. Urung jogete Lho, dia. apa? Kok kuwi ngeweke niken Terima lho. kasih. Aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Ya Iya. kok tak wae foto ronsen ume ya. Duh. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluthuk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahayu. kluthuk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki lho, Lenggah Bali sini, ne lenggah Mas sini. Kluthuk. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, Wirasa, Wirama. Kuwi jari rada dhuwur cara Bali iki tekan lah. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Badhe diasio gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur Kowe sampean. tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No.
gundul kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok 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 ngono. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono nduk. Oke. Piye jogete Bali Mas Kluthuk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundulmu. Sudah mulai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa? Waduh, omongan Indonesia. Ya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lu kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama ini kan? Loh, Kualik no. Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah ya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. loh. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Kok kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku kan. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Mas- Benar to? Tik tik piye Enggak, iki? Ini loh, gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki kowe gue. Jaremu lu. Main selama itu bacok dasmu malah. Biasanya wong ngekeli matine cepet ya. Aku gak suwi ya kayak aku. Maksudnya kita jelaskan, kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho. Angel kok kamelu gue diwarai aku. lho. Jajan Eh, kan? tembangmu Iya, apa, Nduk? Apa ini kita nggak ini, mendoakan dulu? Oke. Iya no. Iya. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasyakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti baru Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana Gimana? sih, Dek? Iya, Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah dua kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola ale. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Perbaiki. apa ya? Disah, Disempurnakan. Pak siapa? Pak Pak Andre. Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya. Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Labine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Alah sakarmu kan aku. Ini tak kelane. Ini umpamane omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah omah jadi ora kowe jelas. kupingmu bosok aja dah. Oke nih ngomong yo ngono kuwi yo lu. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Lah ya balik nah. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin, amin, amin. Doa untuk para penonton yang rawuh Iki semene iki ora penggemar Oh, kabeh. nggih. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wah, Wis to bene nyapa to? Ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dungane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki Pak. ganti. Om kritik Ah, sih. kuwi. Ya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu munduk. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semelenget to Nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih Nduk, makasih. Ya, Mas Kluthuk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Ya, Bang?
anu aku wis tak tunggu dhewe sesuk. Berkat Kita gak penting. Kamu nggak mau tak Yo doain? ben ditungake bocah. bocah keterima kok. Jajal dungan. Ya muka-muka buat Om Kulutup Ya, ya, ya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Muga-muga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi ayo sesarengan kan musik iki. ora anak musik Om. Iki. Oh tak keprok, rene wong gatekne kowe malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Apa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen Dalang. dalang, saiki turun ning putrane Putrane. saiki dadi sinden Sinden. kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun teng ngene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelgo Bambang, ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adiki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya. Ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, kamu cangkem bal tanget diobo-obo iki Pak Mulih. enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Mambu. Mambu gundalmu kita ayu tanganmu pusing iramu. Yo bleset tok kowe. Lu mau apa? Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lho, hati-hati lho, kanca-kanca sing mudeng lho. Oh, iki Oh, versasi lho. Ayo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. ayo. Ayo. Yang condro wos ilang terane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Malah gila aku sih. Kowe iki Lah kok yang guyu? Ini kok Aku piye? akapela. Oh iya iya wis ya. Ini Mbok Nduk. lho, Iya Ayo tuh, kan kadung nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo Nduk sabar-sabar ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi Nduk sak senengmu. Ya. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cik lho. Sik. Beh, Ora Sing kowe nembang. cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cik-cik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah ya to. piye unine? Yo drijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi kecroki kuwi. Ono suwi ne ramu. Ayo jajal Dok, belenono Dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Karo campur sari mayangkara apa iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu Nduk ketoke alate Mas Muki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku nyap, Dadi- iki lagune. Duduk gambang adoh Iram. Hah, ini wis. Ini wek Nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini Duk, paringno Masmu jajali. Nggae alat kuwi. Ya iki kan. Mbok tahu sak sae. Jajali. Lah kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu.
Oh, alah. Ayo Jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang Condrowo silang citrane mendung petang limputi sayane Ngeteni kapangku Kamu kemas Tepuk jangkati Tempo lebih cepat kan? Oh mas, esa muda salam lambi Lele bilang ini Kayak cepet-cepet lambiku ndower ya. Ini suaranya api lho, Dok. Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macamku sing iso ki dledek oh janggut. Coba kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam geledek. Nggih, yo Jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang Condrowo silang Bah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cakeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Loh ya ta, mukok ta kowe, Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan ning Tresna mawon nggih, Pak? Ya. Ya. Gawe Enggak. Ayo, jalaran ning Tresna. Ayo, nggih. Coba diaturake. Tak tung, tak ndo. Bari iki Halo, gede Bro. Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. piye? Ayo. Kok iso ngono piye? Lambemu iso ngono to? Ampun kowe. Yo, diaturake jalaraning Tresna. Niken Salendri. Yuk, dadas. Niken Salendri. Sun
mbiyen Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Ya, Bu. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih. diatonis ya ta? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke, Nggih. nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Waton sing nabuh kreatif yo jalan Lho, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Oh, enak tuh. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, Ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan ning kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Ah, menika iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae Oh. lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu. Piye? Dadi kowe iki ora ngerti. Ya ora. Piye lali to? Ayo. Nah, lagu ki nek nggih gamelan pak gak iso wae. Nggih. Ning kudu digoleki. Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap. Istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah, saya ngene, ditanjake. Goro-goro, Pak. Hah? Goro-goro. Sopo? Niken to? Heeh. Kula tetep goro-goro. Tenane? Nggih no. Sumpah? King griya. Griya pundi? Pak aku anggere dereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora nek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang Aman, milih wis, dhewe. Aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, bener niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Wah. Kene sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Monggo iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Nggih, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya. Plenguke kuwi ya. Oke. Ayo kene yuk, jeli. Iya, coba kayak Bos, apa. ayo. Ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Supran Suwandana lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Coba iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng nih. suwo sira bro ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Romo kuwi. Masa ketoprak ning cipuan ngene. Serempek, sirep. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Kok bayi lahir dalam gentong ya? Betul. Diajeng garwanipun kan. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. Wah, karo Badik Madrim. Setiawati. Tenan iki. Malowapati. Kudune wedok anu lho. Beda iso. Kuwi lho. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal nyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula.
Raboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak kok ora iso ki piye? Santake. Beluh. Pemain ketoprak apa bal-balan ke kaos kaki gitu. Payu yo adem. Bener ra masuk angin lho, Tuk, ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahe ngalas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jenenge bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki apa Aja mlocokne to. Kok suara jago Suara tenggorokan. Ayo. Tembangaken nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk durura. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Ah, cara wayang Sembodra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. ora Lek apa-apa. Setya Purwadi lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur ki apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo eman-eman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapureh kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Sampeyan iki ra gelem karo Angkring Darma. Lho kok ngosek kaya ngono ya. Lah Ora ora gelem kayak terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bandek madrim. Ngono lho. Lah kok malah malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane Nah. dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara. Kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi iki Kang kuwi. Mas, Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Mesti- ketoprak modern iki Eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane Oh alah. Ceritane sampean ki dijarang Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabanmu. Oh, kula ora wedi. Ngono lho. Ya oke, siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya tik nih susu ya. Pak Sis nesu, Pak Sis. Nesu lho. Nah, ngene nah. Yo. Lah aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis kampling. Ayo. ya kendamu dah. Sampai Ayo Mban. Piyeng Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya kan? Ya Hei, jelas kok kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Piyeng. Ya Allah ganteng Kok sik- ngono ya ampun. aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Soprane ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ing tengalas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Piyeng? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja pertama tuh banget. Oh, ketoprak apa? Ini Nah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ing tengahing alas. Ayo, nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, cakep Piyeng.
ngapusi. Saiki akeh penculikan akeh Derek aku ya. sing ngapusi. Derek. Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo apa tak aku wae? tuke Bali. Apa aku wae? Aduh. Tak Tak kali. tuke Bali. Mau aja. Kakang Mas badhe madhe ana mburi kono aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor rono. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan bali madun budul. Ngosek-ngosek ta sampe Tak uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja. Tak boyong. Ayo. Aja kan. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero wae perkulan kok iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Runtuk batik madrim. Masalah kok ya gemuk ini batik madrim. Ora ana liyane ta perane. Lho, Mas, apa maine mek loro tok. Sama-sama. Ayo wae. belum. Setyawati, aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Hei, Setyawati. Aja kan. Oke, aja kan aja kan. Sik. Kono sik. Dangdut. Ketoprak iki. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mbak iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dibek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Usah tembunge Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kalau Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumasamu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Lha pernah apamu? Adikku itu. Yo rasa dirangkul, lek pacangamu monggo. Mantan. Mas karo adik iki kudu tresno. Sama iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Jon, Lah diceluk. Benang noprak-noprak kono. kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Kula Mbok. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tani mlumah ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke toprak iki. Setyawati, aja layu kowe. Setyawati. Gak medeni. Aku wedi. Kang Mas. Jebol kowe wis duwe sinisian, kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati, aku tulung ono. Ya jaman ae. yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem. Jebol duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki ya masih. Kakange. Masih. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrib. Peluh batik madrib. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Yei. Yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kaken wuwus. Iki wonten papan iki ya Batik Madrim. Peluh. Peluh. Kakang Batik Madrim. Ejan. Ganti
ganti kawujudan kethek panjenengan. Lho. Kakang Badhe Madem. Kakang Badhe Madem. Panjenengan. Yes. Yes. Mas. Beluh ganti kawujudan ula. Loh, duh, edan, ula kakang. Edan, ya, bakal kula sirnani kakang Badhe Madem. Senasa ganti kawujudan kaping 1000, mboten pangke. Yes. Beluh, ganti kawujudan celeng. Weh, edan, beluh, mas, celeng. Oh, wes, ejan, wes, mas, beluh, ganti kawujudan meliwis putih, weh, beluh, weh, ejan, meliwis putih, ganti kawujudan, kakang Badhe Madem. Kula nyopo kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis mati dhewe. Mas. Loh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangklik Kakang Badhe Madem. Loh, ganti kawujudan uget-uget. Loh, Kakang Badhe Madem, gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget mas. Wes lho. Loh, uget-uget lho, ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh, uget-uget ndi? Iki mbok. Weh jang. Oh, kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lah kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun nggih becik mlaku. Lah kuwi Tumbas oleh Kaliwungu. wis ora ono ngawur wae. Tenan yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik niken. Loh, balik rene nek. Heeh, niken terus Aduh, mungkin, Winong mungkin. karo Birgita. Wis kene dok, kene dok. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Nggih. Ya. Manut. Lah, Yo kene dok. Aku Bro ya. Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Yo. Iki. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau kita. Gitu. Oh. Aku bos. Ngono mah yo. Tukang. Wes, Mang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga Nggih. tansah lestari widodo Widodo. salaminya. Monggo. Dengan lagunya Widodo. Eh, Widodo. lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Oh, kata. Weh, Monggo, dados yuk.
Winong Mbak Dian Munasiroh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, niku. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampahan nggih wahyu katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji. Nggih. Ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga, insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin. Ya Rabbal alamin. Umpat lepet boten liwat sedaya ndem slamet. Nggih. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Nggih. Mila saking menika genduk Niken Salindri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo rakit mbacutne gelaring sanggit. Monggo.